Angka 6. Angka 6 kuwi watak martir sing suci. Ana tetembungan ing bangsa manca. Apa tetembungan bangsa manca? Kang kesebut hana caraka. Handarane piye? Ha kuwi tegese urip utawa urip. No kuwi napas. Lan caraka utawa caraka kuwi tegese utusan. Wedine selagine wong kuwi isih urip tur duwe napas kudu gelem dadi utusan. Mengkono muga-muga kasembatan berkah dalem.